Tegar Timur Dasar Kanturoko Nugroho. Ayo jar lewit sing ati-ati lamun sing brayen lo. Mas, vokal ini agak ditambahin sedikit. Ayo. Ayo, Ger. Ayo manggil iki lho, Mang. Ayo. Ya. So. Nah. Nah. Sesangga ana sautan wirang
Putra Nugroho nggih. Prayitna sing ati-ati diapil sak padya polamu ya. Wah. Hei. Yo yo yo. Oh. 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 Hey hey. Jos. Pancen kesit-kesitan uga treginas-treginas nggih. Putra Nugroho. Weh lah. Yo. Auf, yuk, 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 oh, yuk, yuk, lo, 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 yo, nah, hey, yo, yuk, yuk, dah, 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 mas, alon-alon, yo, yuk.
goyang kanan. Hey, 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 hey. Iyo. Apa wis kesel? Aku iki tak benake iki kuncine Mas Apin ku lek ngeneki boyok ya Mas Apin. Heeh, dibenakne sik. Aku wis suwe ora nggarap bontah iki ya rada banter wae. Sik leren sik. Oh, jenengan badhe nyawer to, Pak? Tak bayari. Dereng nyambut gak damel kok dibayari lho. Dia disaweri. Iya Sawer. Pokoknya Putra Nugroho kuwi lek pokoke gelem apa ki pas manggung mesti enek sawerane. Ngono. Bidare karo jaran-jaran liyane ya meng kono kuwi. Oh, ngoten. Iya ta? Siap disawer apa ndak? Siap. Siap ya. Ya iki request-e anu ae, apa kuwi lek disawer iki goyangane rada ngeber titik ngono ya. Aduh. Cocok ndak, Pak? Cocok nggih. Yo, sik iki tak sawere. Sik. Lho. Goyang riyen apa salah sawijining wujuding wong jiwane seni Mas Iro. Ya Allah, aku demen ngene iki. Mugi-mugi rezekine tambah lancar, tambah berkah barokah. Matur suwun Pak Narto. Muga-muga rezekine bisa lancar. Oh, yogane ya jaluk to. Jaluk to. Oh. Ya sik mau sabar, Mas, sabar. Yogane nek pira kuwi? Pak Yogo ya meri. Aku iki jane nyawer sing enek bokonge iso wil ngono kuwi lho. Lah awakmu ora wil ngono. Iya ta? Oke, ya wis, lek kowe meri panggah tak sarjo samar karo Pak Narto mesti. Iya ta? Hitungan kabeh pira? Ngene iki rek tanggapan bendina ta ya demen. Hitungan engko tak cairne. 30. 11. Mas, Mas. Asu kabeh iki. Nuk kabeh sik, nuk kabeh. Oke, beres, dilungkas. Sik ben ditutupne lagune, ya oke? Ora sida ta? Lho, mboten tamtu to, Pak? Nggih, sik dibacotke dhisik, dientekke dhisik. Saiki apa sesuk? Ya saiki lho engko Mbah Narto. Kanca-kanca saking Pagerwaja, Mas P, Wilujeng Dalu nggih. Heeh, mangke wilujeng bergabung kanca-kanca. Monggo dibacotke. Jaranane Putra Nugroho oh
Iki pripun? Mungkin iki Pak Narto wonten request tembang nyanyi duet kalian pesindhenipun, monggo Pak Narto. Request lagune Loro Jonggrang iso apa ora? Ora iso ora tak cairne sawerane kok. Siap? Monggo. Saya ngewe awe ingkang samya mulat bisa seneng atine.
Monggo Pak Narto. Pak Narto. Roro jograng. Oh ya neng pinggiran jograng. Niki Pak Narto nyanyi napa, Bro? Pak Narto duet kali, Pak. Roro jograng panten kowe ayu tenan. Ora lokal yen nandang kasmaran. Waspadakno prajurit temu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tapi kandang kowe aja tanange jagat putra ratu pengging prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandhawa. Rara jonggrang manut dasana mundur karma. Jonggrang banyu mono naturut. Ayo jonggrang aja molo ya mlayu manut marang aku. Panjalukmu wis tak turuti. Jaluk tak tanggapi putra Nugro iki kang sebadan tenang jonggrang. Oke. Mas Miftah matur nuwun. Rara jonggrang bandeng kowe ayu tenan. Ora pokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajurit temu kalah perang. Mula
tak turuti ho hey Sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja gumragut sangkut cantut tali wanda penunggal setya dempye imen asri suarane gumoro sarwa rebut arsi estu padha demunya sang nyata juru ngayai karya ayo gir kula padha sing ati-ati putra nugraha mantu so cetul kaya panggene weh hop sikra nayaka ngayai karya pakarya ning praja gumragut sanggut cantut tali wanda manunggal setya dempye timen asri suarane gumoro sarwa rebut arasi estu padha demunya sang nyata sajuru ngayai karya ayo toko was-wasak lo maju siji-siji ngger weh ayo kene perang tanding lawan aku waluh toko waspadakno kaya ngopo lah kabeh gelanmu ngger Panegar Timur mangga
Sikra sikra Ya iki nggih para satriya putra Nugroho. Yai karya pakarya ning prajaku prakon sangkot cacut tali watu manunggal. Wow. Suarane gemuruh samya rabot kursi ngestu padha dawane samnata sajuru-juru Yai karya. Ah. Satria kembar jajang wonten leman ya. Lo. Ha. Sikra nayaka Yai karya pakaryan ning praja kumraga sangkut canduk tali wanda manunggal satya dambye dimenasi suarane gumoro sarwa rabot arasi estu padha dawuh nyosang nyata sajuru Yai karya. Woi. Ayo. He. Hop dah. Lo ha. Matur nuwun Dik Kevin dan juga